Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang para siswaku, dina iki sinau piwulang tembang pangkur. Diwiwiti saka pada kapisan. Pada kapisan tembang pangkur duweni piwulang utawa ajaran pitutur luhur manungsa kudu ngerti tata krama lan bisa mbedakake tumindak sing becik utawa ala. Banjur pitutur luhur ing pada kaping kalih tembang pangkur yaiku manungsa ora oleh ninggalake tumindak kang becik. Pitutur luhur tembang pangkur ing pada kaping 3 yaiku manungsa ora oleh ninggalake tata krama nalika sesrawungan karo wong liya. Sesrawungan kuwi tegese kekancan. Pitutur luhur pada kaping 4 yaiku manungsa yen kekancan kudu karo sing duweni tumindak becik lan tata krama sing apik. Dadi kowe kudu milih-milih ndi kanca sing apik, ndi kanca sing maraki ala. Pada kaping 5. Pitutur luhur tembang pangkur pada kaping 5 yaiku watake manungsa kuwi isa didelok saka tumindak lan wicarane. Pitutur luhur pada kaping 6 yaiku watake manungsa bisa disawang saka tumindake. Dadi yen kowe tumindak kasar berarti watakmu ala. Banjur pada kaping 7 yaiku pitutur luhure watake manungsa bisa disawang saka micarane, cara mlakune lan cara lungguhe. Dadi manungsa kuwi kudu tata kramane sing apik. Pada pungkasan yaiku pada kaping 8. Pitutur luhure pada kaping 8 yaiku manungsa ora oleh tumindak syirik lan kudu mawas diri. Makaten pitutur luhur tembang pangkur, aja lali tetep sinau lan jaga kesehatane. Sugeng siang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.